Purwagilis. Sikom Siska Hanum. Menika dawuh saking Bapak Wiwi. Pak Wiwi niku sinten? Wiwi Gombel. Utuh. Lah sinten? Iso Wiwi Gombel. Wiwi iki warga Wonogiri nduk. Walah lho Pak Wiwi tok lho. Sik tak tekon iki ngene Mas iki mau. Ora Kang iki apa daleme sing langgan aku bos plastik kae ngene nggih. Iki tau utang to Mas? Aja dibuka wadine aku nek nyaur saiki urung duwe duit. Aku rada duwe tenan Mas bayaran sik rene. Jarine yang kandang bubra. Ngapur ae, dek iki gagal lho pepanggangku bosok Mas. Pamintaku nimasito asik atotru tansah reruntungan penyanyi ambune Rimason ngawur ae sore mason lho Sarino Pak Dewo nyanyi Pak Dewo lan ngine Panciratri arek kaya nyamuk to Mas tatan kenggeng tak entuk sarambut lamun adoh caket ing hati hover ya yen cedak tansah mulat sito asih Pindo mimi lan min tuno hayoni mas bareng ana tepi wajib sida asih Nduk menika ugi karawan senior kula. Nah, nggih. Pak Clewo, Masya Allah. Nggih. Pak Clewo. Pokoke akas waras sehat walafiat awet etes sing penting niku nggih. Mangke pangapunten Bapak Tri menika nggih minangka yo seniore awake dhewe ya ta. Mangke kasuwun nyawiji kalian kanca-kanca Purwoho Hantara nggih. Awet sehat. Iya, Nduk. Kados brengose awet nggih, Mas. Ya ora kok teko brengos ngono kuwi lho Nduk. Masa disemir, Pak? Emang sepatu apa semir kok ya? Lho menawa lho, Mas. Nggih, diaturke Nduk, Dicaken. monggo ya Allah. Kok juwotosen Pak wong kaya ngene kok. Aku kang setya satu wit biyen
mbok pikir. Nduk. Nananun. Aja sok padudon karo sing tukang syuting. Lha nyapa? Kuwi ngono ya berjasa. Kanca-kanca kansa kuwi minimal ya sethithik oke ya iso ndadekne kondang kanca-kanca. Dadi aja dak sia kaya ngono. Urip kuwi ora bakalan iso yen nggur awake dhewe. Urip kuwi sosial apa ya ngono ya iya. Arek malah dadi limbuan. Mas, kowe kok pinter dalang to, nyapa kok ora dadi tukang parkir? Aku ki mbiyen zamane aku ning isi Surabaya kono, Nduk. Nah, isi Surabaya, Mas. Lho lah ya. Tegese nek isi Surabaya ki aku saiki iso milah-milih, iso milah tegese nut-nut kuwi lho ya. Dudu sing cakepan, malu. Gek kuwi ya pas apa ora kuwi, Gek? Ya pas lah aku njumuke isi Surabaya kok. Ya isi ke ya Surakarta ora kok Surabaya. Jumukane padha apa ya ngono ya. Iya. Enggak. Mogianto dosis karung ki kasih kuyung kanca-kanca gojes kansa syuting ugi dekorasi pun indah dekorasi masuk tok iki gone dulur dhewe murah Siska Harum. Dalam masa tim 100 kamu di mana toh Mas? Tegese ngene nduk iki ora kok promosike ora kanca-kanca ki yo disapa yo disampaikan. Nggih. Purwawilis ki nyambut gawe dhewe tetep ora iso disengkuyung kanca-kanca kansa syuting ya to kansa multimedia. Enak dhewe kan meteng ora apik ya Mas. Yo iya terus kanca-kanca gojes iki jenglot ora nu kan Jawa Timur. Jawa Timur enek sing jenggot kae lho sapa kae? Brewok kan enek. Iki nak Purwantara yo ngijeni jenglot son kuwi ya ana yo gojes iki. Heeh. Terus iki kanca-kanca yo disengkuyung menika ingkang hamugati
ugi mempercayakan dekorasine kabeh iki saka nggone Mas Rizky Mbak Indah Dekorasi. Ya dari mana itu Mas alamatnya? Saka tangga dhewe iki tegese kapan-kapan yen awakmu ki arep dadi nganten sok mben ning ora usah ngeslot ya. Awakmu nek arep dadi nganten besok aja lali ngubungi Mbak Indah iki. Aku kok ngeslot ndak kaya Alip. Aja enek ora-ora, besok dikonsep nek iso pelaponan apik ngono ya. Kabeh berukut nek iso aja enek dalane mlebu ya. Aja ngono to Mas, kowe iki kaya. Terus video syuting kansanya. Ini dari mana? Niki saking Joho Kruwet, Nduk. Dari Joho Kruwet. Iki wis anu teplok iki lho selama 13 tahun berkarir di dunia syuting iki saiki mobile ya wis 8. Mobil kabeh kuwi Mas asli. Ya mobil expander sing paling elek expander, Nduk. Paling elek ya ngono paling apik apa Mas? Paling apik Jeep karo Cherry. Ngece kowe. Ning insyaallah dongaku karo kanca-kanca iki krungu kabar sawetara iki kanca-kancane iki sak musik apa iki sak krune syuting arep diunggah ning umroh. Kabeh kuwi Mas. Iya ning Gambir Anom, Nduk. Iki ya kondang lho Mas wong MC-ne wae ya Atem 100 ya to. Nah MC-ne iki ora usah diomongne genah kondang lho, Nduk. Iki. Soale Atem 100 ki tegese njikuk saka tembung saka isi Surabaya. Lah saiki dadi songo-songo ngono. Monggo dilajeng monggo. Terus isin, sindane lho ya cek perawan kabeh. Perawan sing siji saka Kismantara Nduk Mbak Ari Marni. Ya, Ari Mami Pak Ari Marni to Mas jane ki sing genah-genahe. Ari Marni. Ari Marning. Walah, oh iki sing meteng dhisik kae to Mas. Iya, ya kuwi. Iya. Piye arep jawab apa kowe? Jawab apa? Kok meteng dhisik? Lah piye? Yo. Terus sing kula niki Mbak Lilis kuwi. Ya, Mbak Lilis ki sing bar digrobyok enek sawah, Nduk. Ngawur. Karo anu lho. Ya toh. Karo Mas Bonari lho. Ya jare karo Lili, jane kabar sing tak tampa sing bener sing di to. Lili kae pas mendem tibake bencong lho sing dianu kae iki. Layak toh. Bojone kudu diulene. Ya wis gendang dirampungke monggo ya. Mogianto